Ya ibadi kullukum dhalun ila man hadaitu. Gusti Allah dawuhe kawulaku, kamu semuanya akan tersesat. Tersesat niku kesasar, tidak menemukan jalan yang benar. Illa man hadaituhu, kecuali orang yang aku beri petunjuk. Berarti panjenengan bisa nglakoni ibadah kaya ngeten ora krana oleh panjenengan, usahane panjenengan balik murni hidayah saking ngarsa dalem Allah. Dan urusan hidayah, fastahduni ahdikum jalur o hidayah nang ingsun, mongko ingsun paring hidayah maring sira kabeh. Jalur o hidayah maring ingsun, mongko ingsun paring hidayah nang sira kabeh. Saking angele hidayah niku kula lan panjenengan dikongkon jaluk, diperintahkan jaluk hidayah minimal 1 hari 17 kali sing wajib. Sing wajib 17 kali. Dan 17 kali niku sing sunat 17 kali. Anu 17 dicukup 5 rolas niku sing sunat. Belum lagi untuk sholat-sholat sunat itu sholat wajib kok, di dalam sholat wajib. Ihdinas syiratal mustaqim niku bendina dikongkan 1 maghrib niki ping 3. Ihdinas syiratal mustaqim. Setiap rakaat 1 berarti sedina ping 17. Duduk di antara 2 sujud saya dikongkan maneh. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wa dini. Ya Allah berilah petunjuk aku. Wa'afini wa'fu'anni, selamatkan aku ya Allah dan ampuni dosaku. Jadi boleh tambahin salat sunat rawatib sing muakat 10. Nah, 10 rakaat. Halak 10. Qabla subuh, qabla zuhur, ba'da zuhur, ba'da maghrib, qabla isya. Niku sing muka muakat. Berarti 10 kali itu tambah 17. Petulikur tambah 10 tambah niku rolas. Pinten? 39 minimal niku. Setiap hari saking angel, angel hidayah. Ihdinas syiratal mustaqim. Dan di dalam masalah hidayah ini tidak pandang niku orang yang bernasab, orang yang kaya, orang siapapun. Nabi Muhammad ingin mensyahadatkan Abi Thalib dengan cara formal, tidak bisa. Ketika akan wafat ditalkin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, tidak bunyi. Lalu beliau dijawab karena Gusti Allah, fa innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha. Lulu Muhammad, fa innaka la tahdi man ahbabta, kamu tidak bisa memberi petunjuk kekasihmu, orang yang kau cintai.
Wong sing dicintai Kanjeng Nabi mawon Kanjeng Nabi mboten saged memberi petunjuk apalagi. Walakin Allah yahdi man yasha. Tapi Gusti Allah hanya memberi petunjuk kepada orang yang dikasih petunjuk. Makanya mintalah petunjuk kepada Allah. Niku wau. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niku. Jadi jaluk hidayah nang Gusti Allah mergo tidak ada siapapun yang bisa memberi hidayah. Lah barang Nabi Nuh memberi daya kepada putranya sendiri yang jenenge Kanam, ora iso. Sampai didawi wis katwe sampai katene kelelep niku diceluki ya bunayya kam mana wala takum mal kafirin. Wahai anakku, irkam mana budamu gak ori kene lole. Munggah ori ini lu, kui kelelep go. Wala takum mal kafirin, jamak jenal kafirin, jangan sampai engkau gulungani wong kafir tole. Nguni ngeyel. Kana sa'awi ila jabali yasimuni minal ma'. Lopatin gua gunung pak yang bisa mencegah dari air. Kana lasimal yauma min amrillah. Saiku suraina sing iso jokole panggah ngeyel ae akhir kelelep. Niku putrane di putrane dewi, mantep putrane dewi. Ya Allah, ya ibadi, ya ibadi kullukum. Nanti, ini orang ini panjenengan urat kaidahnya kesasar. Nanti, lekun awak insyaallah. Sholat oleh poso niki minangka hidayah saking Gusti. Lah yang dimaksud hidayah teng mriki niki hidayah sing pundi? Hidayah menuju jalan men akhirat. Lek teng dunya niku nggih pun diparingi hidayah. Hidayah Gusti Allah sing diparingaken dhateng makhluk niku mboten terhitung kathah amat amat kathah. Tapi diringkes niku menjadi lek cara Imam Ghazali ono limo. Ono limo. Pertama, hidayah ilhamul fitri. Nopo? Ilhamul fitri. Jadi ku pemberitahuan kepada orang yang masih bersih. Ucap bayi lahir, oi. Niku lewis ngerti. Nanti wenai pentongan ni lah gelem, tapi digawe mut usopo sing mulang. Koyoruh. Wedus begitu mana? Disiram langsung ngek ngadek. Golek mimi eliro tempatnya di kono lu sapa sing gawe. Niki lho. Ah, masyaallah. Niku ifadku jenenge ilhamul fitri. Nomor loro ifadatul qawi, dikai kekuatan panca indera. Iso ngrungokno iso, nguwasno iso ngicipi iso, ngrasa. No. Niki hidayah sangga pangeran. Panjenengan ngaji sembrungokno niki hidayah sangga pangeran. Niki fadlatul qawi kaya kekuatan. Kalau tidak dikasih hidayah pun talah boten saged ketok mulane oke wong nanggit sandinge masjid ora ketok lek niku masjid ora ketok.
ana wong biasa krungu azan hayya lissalah wis panggah ora krungu krana ora dikai hidayah lagi nih. La hidayah Gusti Allah sing rupai fadhatul qawi niki kekuatan niki tidak hanya kepada manusia. Juga demikian hidayah yang pertama tidak hanya kepada manusia. Wedhus barang niku dikasih. Mau iso ngrasakno. Ah, mulane ora iso nganggo iki. Uler iso mambu niki ben aku pohonan yang mendemi karo sing ora ngerti ngono lho. Mulane ora sampai terus kepaten ngono ku ora walaupun nek alas metu ngerti lho sing kaya hidayah ngopo. Nah, dengan meripat malih tahu. Tapi hidayah sing nomor loro niki yang diberikan kepada manusia dengan yang diberikan kepada binatang masih kata, masih kuat yang diberikan kepada binatang. Unta niku pokok ana banyu tawar gak lebih saka 15 kilo niku semerah mampu. Wah, ono banyu tawar. Lah kula lan panjenengan cewedhek niki ora. Ora mampu. Unta masyaallah mlari sampe didawono afala yang duruna ilal ibil kaifa khuliqat. Kamu ndak mikir bagaimana unta didadekno kaya ngono iku. 15 kilo ini kuwi iso mambu iki lho jajal ya napa. Kita kalah karo kucing. Kalo unta kan gede urune, masih gede sing cilik maneh semut ya jajal ana. Gula cilik ini teko. Wis seru kok. Ayo kokan kene gula. Wur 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 wur. Ana batang mbok cetak ning langsung wur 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 wur. Ayo dicukuk dene. Rokan. Panjenengan nang sandinge ora aku. Dan sak penunggalane kalah niku punan. Menengi menungso daya sing nomor 3. Nasbud dalail diwenehi akal diwenehi akal sikok lek kula lan panjenengan lek ajek akal niki akhire iso bedakno antare sandale dhewe karo sandale kancane iso bedakno antarane lho niku akal iso bedakno antarane tandurane awake karo tandurane tangga iki bojone dhewe karo bojone wong liya semerep niki kono dikiai akal kan dikiai akal ya ro niki telo tek sapa ora ro. Nah mulane lek kampancen menungso kok diwene akal ora iso gunakno niki dawuh Allah wala qadarat nal jannah makathiran nal jini wal insi lahum qulubun la yaqaun duwe akal kan duwe ati ora gelem mikir wala majnun la yusyu nabiyan duwe mripat ka iso ngwasno wala ma'azharun la yasmahu nabiyan duwe kuping ora gelem ngrungokno ulaika kal an'am niku padha karo raja kaya balhum an adol bahkan lebih menyesat. Nah kok iso adine ono wong ngajar ora krungu rene wae sekolah wae ngaji ora iku persis wedhus wedhus ora tau ngaji ora tau sekolah tapi balhum adol bali lebih menyesatkan wedhus masih ora tau sekolah ora tau ngaji ora tau rasan-rasan lha gitu. Lagi menungso ora tau sekolah ora tau ngaji ngelok-ngelok wong rasan-ras yo ora tau dadi provokat. Gak tahu anak jenenge wedhus demo nurunkan pemerintah. Ora tahu yo nek. Panhum ado. Lebih menyesatkan, ten. Masyaallah. Ah. Ora tahu budhe wong. Nomor pinten? 4. Tapi akali wong cerdas ya apa ora iso delok kebenaran karena perkara yang benar niku namung dari Allah. Maka takonono wong akali cerdas ya apa setelahnya mati itu ada apa? Ora ngerti. Gak iso nyibak, ya. Nah, maka perlu hidayah yang nomor 4 niku jenenge Inzal kutub wa irsal rusul, Allah menurunkan utusan dan menurunkan Al-Qur'an. Ini sebagai hidayah yang keempat.
Lah wis dikai ngaji kaya ngeten iki dalam Al-Qur'an dengan hadis ngono iki kadang ya sepanggah lali yo. Sik perlu ana kebukae ati. Nomor 5 kasful qulub anil asrar. Kebukae ati. Nah, saiki ketika dani wayahe sedekah. Ya sadar tapi ora gelem tandang kok ora kebukaan. Kebuka atine. Mboten. Lakok kebuka ati sing asror ngene iku mergo ten ati niku wonten sapsak. Kabeh ana 5. Sing pertama sauna barisakli kaya dene kaya dene ontong. Terus nomor loro nafsun. Kalau kebuka nafsune berarti kasbu nafsin, kasbu sirik, nafsin iku ilmu yakin. Nomor telu ana kasbu kolbin, kolbun, ati. Ketika kolbun kebuka, jadi kasbu kolbin itu ainul yakin. Nomor papat ono hakun, ono sirun. Nek kasbu sirin jenenge hakul yakin. Nek hakul yakin akhirnya yang terakhir hakikat ma'rif, ma'rifat. Nah niku harus bertahap. Ya ibadi kullukum ja'iun. Pun saking niki lek wonten sing ditanggetaken. Adi mek niku tok siji. Adi panjenengan niku Gusti Allah niku mengharamkan dirinya untuk zalim. Berarti Allah tidak pernah zalim. Makanya jangan Allah Ta'ala mengharamkan zalim kepada di antara kamu, jangan sampai zalim di antara kamu. Ojo ngzalimi wong ngalawai. Nomor teluru Gusti Allah niku selalu kamu semuanya itu akan selalu tersesat kecuali dikasih hidayah oleh Allah. Makanya mintalah hidayah kepada Allah. Yo, surat tahajud, surat hajat, surat istikharah ora usah jalur hidayah orang ke dokol mual lah jodoh pun ya. Di apa ki karo jine pun pada sih nak katakan ni. Lewong sabar, subur. Kapan-kapan panjenengan oleh musibah, panjenengan oleh perintah, niki tetap seneng. Seneng, ora susah, niku sabar, seneng. Nanti gak marah, niku agi aryawai me sehat. Subur niku sehat, makmur, penak. Tapi lepas jenengan nengkiriknya susah, ini pegel. Akhirnya, wong niku lek gampang pegel, aura negatif niku akan muncul, gampang setruk, gampang penyak. Penyakit ora subur ta wae kring-kring nek apa jantung nek ngoten. Makanya jangan sampai gampang marah. Niki padha karo sing disampaikan Kang Kaji niki. Apabila Anda mau awet muda. Sesungguhnya mudah sekali obatnya, gitu ya. Nah, mudah tertawa, jangan marah-marah. Jangan marah-marah. Wong marah-marah niku wong gak sabar, niku aurane merah, gampang menyakiten. Ngoten. Lek sabar, gampang sabar, mumpun tenang ae ora ana apa-apa kok. Nah, sampean kudu mikir ora sabar gak bisa menyelesaikan. Sabar juga gak selesai. Ya sabar aja toh. Barang wis ilang panjenengan muring-muring ya panggah ilang. Sabar ya panggah ilang. Tapi lek sabar awak aurane putih biru penak. Malah niku jenenge lek sabar ya bakal subur nang awake. Sing gak sabar, iso ancur lebur nang awake. Nggih. Sampun. Lur. Al-Fatihah.